jambu. Lekker jambu kluthuk, jambu luwak. Di jambu kluthuk is anders weer. Nee, dat is jambu. Ik ngerti iki. Iki pertama nih mau sadurunge ana sing kae iki mbiyen. Iki tahun tahun piro ya? Iki masjid pertama Tongar iki. Pertama nih gawe masjid iki. Vraag van hoe lang stond dit, de wegen, de huizen en noem maar op. Dit is gebouwd in 1958. Daarvoor woonden deze mensen in een barak. En die straat is in 1980, hoofdweg ja, is in 1980 betegeld. Dan pas. Ja. En dit is ook de reden, dan zie je nog die bouwvallige ding. Ja. En dit zijn net de nieuwe. En dit is de eerste moskee die zij gebouwd hebben, de Surinamers. En hier hebben we aan gedoneerd, toch, Marco? Nee, voor de nieuwe. Er is een nieuwe moskee. Ja. Niet deze, maar Oh, langs de weg. Langs de weg. Ja. We gaan ook daarheen. Ja. oh sorry. Ja, oké. Ja. Bu, njikok biting. Njikok biting siji. Ora, omaku mbrono malan. Oh, Cedek. tidak. Heeh. Kok nek tempone nek ora kesel ning omah. Oh, kakedegan. Aku ndedegan akeh. Ya, oh. Cendi-cendi sak Aku mene-mene. boleh tekan wis Cedek. Aku kepengen tekan. Jadi teman-teman, ini aku ada ibu-ibu bapak-bapak dari negara Belanda jalan-jalan mlaku-mlaku ning Desa Tongar. Aku vlog iki. Enggak apa-apa. Sinten namine, Bu? Jane Yati. Jane Karoyati. Heeh. Tulan-tulan. Oh, Suriname. Wong Suriname. Nang Holland. Holland. Jadi teman-teman, aku bersama 25 rombongan dari negara Belanda, rombongan Ibu Margo. Ini jalan-jalan muter Tongar setelah makan siang tadi. Ini aku melaku ndelok kuburan. Kuburane wong Jawa-Jawa ya sing ninggal sing dikubur ya campur iki kabeh. Iki ana mburi kono Pak Marijan jenenge. Aku ya ora hafal, ora tulung jeneng-jenenge. Zijn een paar van die koepels opgegeven door de tijders. Dat zegt het. Kae, Bu. Ibu? Iku wis meh tekan. Ya milih-milih. Milih apa? Milih. Milih. Bu, aku dikek omongan sithik wis tekan kene. Kayak omongan apa? Ya wis. Oh, arep nilai Heeh. Paling baik. Dengan sore enek lan kuburan toh. Heeh. Nah terus Apa mana? ini Disuki apa baik? Baik ditiliki gawane apa? Bae pasti bunga ditileki. masih ora ngerti bae. Saat iki apa wis Hmm. satu ditiliki. Ditiliki masih ra dikira pegawane apa-apa bunga tembae. Toh? Thank you well. Thank you well. Kok sing liyane saiki? Aku Bu Margo sering ngomong thank you well. Dankjewel. Hah? Iku matur Thank you kesuwun. well, heeh. Matur. Nek cara Indonesia Jawane matur kesuwun, cara Nederland to. Ngerti kok. Hmm? Ngomong dan kira. Thank you well. Jadi kanca-kanca iki mau aku ngomong ning bahasa. Saiki aku ngomong ning Jawa. Jawa. Aku rombongan wong selawe saka Holland. Rombongane Bu Margo iki mlaku-mlaku ning Tongar bar mangan awan iki mau. Arep ndelok kuburan. Kuburane wong Jawa-Jawa sing dikubur ning kene. Wis tekan. Yuk.
Iki enek dongengane saiki iki. Iki kuburane. Ha iki Pak Harjo. Iki sing nggawa wong Saka Suriname. saka Suriname nggawa wong 1014 wong. Ya. Iki wonge. Oh, laki Heeh. budaya. Oke. Dadi wonge pilih manggon ning Tongar lantaran wargane anu to. Apa jenenge? Jawa. Jawa terus ora gelem lunga teko Tongar. Dhek pilih mati ning kene. Pilih dikubur ning kene. Tak dongengke. Heeh. Sekali tau mau ngambil. Hah? Sekali tau mau ngambil. Oke. Ora kabeh mlebu. Ora. Ora. Oke. We will luisteren of niet? Iki Ya. iya engko anu Min. Marijan sing Kom even. Hij gaat even. Willen jullie meeluisteren? Wil je luisteren of niet? Nee. Rob, je nog af hier. Nee, kok balik rono apa kok ngene? balik meneh. Balik rono apa balik lagi? Ora iso kaya kene. Oké, ja. Ja, we gaan zo We terug. gaan zo doorlopen hoor. Ja, Nee, Nee, we gaan terug. terug dan. balik Rono. Ja. Balik rono. Oké. Kom jullie willen jullie? Jij? Wilt je? Het is, Harry heeft mij net zojuist verteld dat deze meneer, de wijle meneer Harjo en Harjo, meneer Harjo, die hadden 1014 Javanen vanuit Suriname kwamen ze hierin. En die man die wil niet weg uit Tongar. Hij zegt wel liever dood hier in dit dorp dan ergens anders te gaan wonen. Dus uit respect voor zijn daden, zijn woorden en noem maar op, hebben de mensen hier apart voor hem laten rusten. Ja. Dus even nogmaals, hij is Vanuit Suriname met 1014 mensen, dus 1014 mensen hierheen gekomen in Tongar. En man Harjo en met zijn genoten, die wil niet meer weg uit. Want er zijn mensen die vanuit Suriname hierin kwamen, de mensen met geld. Ja. En mensen die willen studeren, die willen niet in dit dorp wonen. Dus die mensen die gingen weg naar Pakanbaru. Ja. En die mensen die naar Pakanbaru. Ya, lalu apa ya? Oh minggu ke sana. Ya. Dadi kanca-kanca, saiki jam 3 andewe foto bareng rombongan Buk Margo saka Belanda. Kabehne nek wong 20 wong dipimpin kambek Buk Margo. Saiki foto bersama, foto bareng ning gedung pertemuan Tongar. Iki. Ya.
I have a bag in this car. Aku taksi. Motor tadi iki. Ya. Aku perlu ngomong karo. Sapere nanti. Iya, aku perlu ngomong supir iku sih. Oke, oke. Aku perlu ngomong kok takon. Terima kasih.